warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu benedhen, para tamu sinedhan rawuh, kakung soputri ingkang winantu ing pakrumatan, para kadang pametri budaya adiluhu ingkang winantu ing katresnan, marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadya ukuraning jiwa Jawi. Binuka ing tata cara puja puji nan nuwun maha suci ayu kales ing pangri dahan putri kakung para pratungga samapta santi mulya kapiyarsi saking Gusti ingkang Maha Murah sarta ingkang Maha Asih. Mugi tansah kapatedhaken dumateng panjenengan sadaya lan kula. Kepareng jejer pambiwara badhe maosaken pratelan ringkes lampahing tata cara lan upacara wonten ing dalu malam midodareni ingkang kawengku Kanjeng Raden Riyo Sarwanto Wiratmaya Adinagara kepareng netepi jejering asepuh ing binjang kepareng badhe amiwaha putra putri ingkang sesilih Dyah Ayu Roro Permana Kartika Pratiwi sumedya daup kalian Bagus Karuniadi Hafid Setianto
putra turun saking panjenengan Bapa Paimin Ibu Sutiyem saking Gentan Pule Jatisrono kalebet wewengkon Wonogiri wondene tata cara lan upacara kepareng badhe lumampah kapisan tata cara serah tinampi badhe penganten kakung sarta ing dalu menika kepareng kaleremaken wonten ing dalu malem midodareni kaping kalih wonten ing madyaning dalu malem midodareni kahaturaken tata cara suba sita ya winastan atur pambagya wilujeng rawuh para tamu kaping tiga nenggih tumedhak ing kembar mayang kalpataru dewandaru nenggih jayandaru makaten pratelan lingkes lampahing tata cara lan upacara ing dalu menika mugi wiwitan tengahan ngantos pungkasaning gati Gusti ingkang Maha Suci tansah ngayomi sarta nuntun ing bebrayan agung donya tumekeng delahan para tamu kakung kang sarta putri ingkang winengku ing karahayun mugi kepareng lenggahan kanthi merdikaning panggalih nyarantos purnaning dalu malem midodareni wondene wonten ing dalu malem midodareni sinengkuyung paguyupan karawitan saking SD Pelem Setunggal Jatisrono Wonogiri ingkang dipun sesepuhi dening Mas Ngabei Parno Prasetyo SPD minangka pengasuh Bapa Joko Susilo makaten lan semanten wonten ing dalu malem midodareni mugi rahayu kang tanpa rido mewah wilujeng kang tanpa pambeng ambalan bilih paguyupan krawitan SD Pelem Setunggal kalebet menika juara kalih tingkat kabupaten Wonogiri Yeah.
rumeng mulat, rumeng mulat, rumeng mulat surat sari. Sanes pedalangan menika latihan para kanca-kanca siswa utawi menika krawitan SD Pelem Setunggal. Iye, SD Pelem Setunggal Jati Srono. Nun sewu, kula menika menawi kemutan lari alit-alit menika melu nangis. Duk rikala semanten, rikala taun petawis 87 ngantos 90-an. Menika kula menika nggih kalebet nderek latihan lari alit-alit rumiyin, Pak. Dados menika menika sedaya nggih SD sedaya. Wonten kalih ingkang SMP menika setunggal. Lajeng menika rikala semanten Bu Sri Suwarni Mantep Sudarsono mangertos menika para lari alit-alit menika mbrebes milih. Lajeng menika wetonan Bu Sri menika dipun timbali wonten Karang Pandan. Nuwun sewu, Pak. Yen wau ngendika menawi wonten kalih ingkang SMP setunggal menika tegesipun kados pundi? Menika wonten siswa nipun pangrawit menika SMP kalih. Wonten setunggalan maksudipun kita. Dados mon SMP menika siswanipun kalih menika ingkang nderek krawitan menika. Oh, nggih. Atuh. Lah, rikala semanten kula menika kalebet umuripun menika tuwa dhewe. Kula dados penggirong rikala rumiyin. Lah. Pramilawit saking menika adik-adik, monggo menika semangat kanthi prestasi panjenengan juara kalih menika dipun tingkataken malih. Mugi-mugi mangke tetep ngrembaka. Saestu menika Wonogiri menika kalebet gudangipun seni. Menika wiwit jaman rumiyin. Pramila wiwit saking menika mboten aneh menawi wonten bibit-bibit ingkang unggul kados wonten ing dalu menika. Monggo menika dipun lajengaken namung matur nuwun dumateng panjenengan Bapa Joko Susilo saha Mas Ngabei Parno Prastio SPD ingkang ing dalu menika sampun kasunyatan krawitan ing dalu menika nderek ngiras pantes wungon wonten ing dalu malam ido dareni. Monggo kaaturaken jumbuh kalayan kawontenan. Monggo matur nuwun. Sampun monggo. Monggo matur.
Iki matur nuwun dumateng kadang pambiyawara. Matur nuwun sanget menggah wekdal ingkang sampun kaparingaken dumateng kula sakadang. Kepareng ngaturaken lelipur salajengipun katur para tamu. Iki kepareng ngaturaken caping gunung. Nyuwun gunungan dumateng panjenenganipun. Panjenenganipun Bapak Sarto Renggawiyoto kasuwun bawa wonten ing dalu menika.